Sambhasana. Wasalkara suwe anggone pun kakang milar marang jeneng suru Rama rumito sabidya poto karwaku wong ayu sembodro sing kleru sing bener kuwi
Solastri banjur sing kawin siki yen ora kleru Sri Hayanti menika warogya saking pundi malih enggal menika enggal malih lha iki sapa sing tak buktin iki Mawarasati iki kowe kok kowe sing nyau Solastri banjur sing sawiji kae Manohara yo aku kelingan ya sing gedhe pangapuramu kabeh garwa-garwamu ora tekes pun kakang iki lirwake marang jeneng sira kabeh anane ana pepikat antarane aku kalawan Dewi Borosimbodro Kulo pun kakang ikiamu kepingin sapet jatung kalawan Dewi Borosimbodro yang haru aku Taten, pengirangan saatnya mengkaten Ibu, kuah salah sakatan badannya kok aku jago patus kok Ya, ya, jen kaya mangkono Seminggir oleh di sekape, yo. Yeah.
ayu apa jeneng sira bakal apa marang garwamu manut apa ayu wong ayu dewi waras mung jeneng sira kumolan cang wani nandhep apa kang dadi setya jeneng sira iku amung satasing patih kene apa mawan iki mono karo aku pribadi urusanku pribadi jeneng sira ora usah dadak melu cawe-cawe kula menika pepatih paduka padha wasesa sampun pasrahaken dumateng paduka kulo Raden paduka ampun gak sio kalian garwa paduka to Raden Janaka arep gak sio arep gak sini yo kuwi karepku ampun kados mekaten Raden kados mekaten Raden wong getun niku tiba wingking Raden nek tiba marep kuwi jenenge pendaftaran ampun gak sio kalian garwa paduka mesakaken menika yang setri ya wis ngerti jeneng sira usah dadak bocah marang ingsun yen to jeneng sira iku aku dasare patih jeneng sira iku kudune manut kalawan aku kula Cana Dewi Wara Sembadra makaten Raden gelar dinatakake mawon monggo Aku tunggu kita nanti.